kirep sidhem permanem menggaing lereming kekayonan kang ngawontenaken sakjroning dalu punika ya babar karsan saya paten maratelake menggaipun sang pujangga saking sinar budaya apa-apa kang sampun lumebet wonten sakjroning sanggara pamujan tinetya ya niki pangestunipun marang Gusti Kang Maha Agung dat Kang Maha Suci dat Kang Amurwing Dewadi lumantara saking kuku sing dupa kanggo melun kang angkabaki wonten sakjroning sanggar pamujan mugya samangke tansah pinanggih rahayu pinepihna kalih ing sambikala anjing grehake sedaya kang badhe kanggo pepalang bebasan ilu-ilu bangas pati tetek melek lan uga sapi nunggalane ngger oh mendung putih padha nyisih mendung pedang padha meneng lan uga mendung abang padha nyimpang ya ngger oh alirup tining swaraning angin kang sumribit-ribit kang ingsun pujangane atur mandeng wonten sakjroning grana mugya samangke menggaipun Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Maha Kawasa kasuni dipangestunipun pinebihna sakabeng sengkala ingkang dumawa wonten sakjroning alun-alun sinar budaya dalu punika maneka warna wujude lan uga maneka warna cacahe ker abebasan ilu-ilu bangas pati tetek melek lan uga singa barok kang gegirisi lan uga bebayan liwat netra nyamantara kagadene grahana nutuk ira mangawana bawa saabaning guwa Inulasan pokok edok Lemantara yubin Guru kasirap Sembah syukuring dening para bujangga wonten manipun rombokene lan ugi wonten pindhung kompat kinarya dumawa ingkang ngarupi becut jaman diman Basan kaseblake gunung jugruk segara asak Tira sumingkre lamun ora sumingkre bakal kena dendane Allah bendune Allah ya kira ampun Kyai Man aku melu men do Padang Jinglang bebasan padepokan sinar budaya kang sampun katuraken dening mujangga ning atur nyingkrihke sakabehing bela sungkawa nggih. Wow. Yo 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 yo.